Mangko seblaknya malah ngekek para kadang. Mangga. Mas Benjol ngene rasane tempe iwak urang ditumbu lawan kaya ngene rasane dikyae lakon sawangane layange kuno sing digawe kayu mejati ndodok opong sampai ini bakul gambas ya nah. Orang ndodok aja banter-banter toh mas apa? Risin aku mas karo siapa? Ya karo piyayi prejingan kene toh mas utamanya karo Pak Lurah ya nyapa ya? Pak Lurah ya lo mas biyen aku uji wayu ya nyedai aku weh baru saja aku rondo orang member ya terus nyedai ros alah alah apa aku gak pilu apa piye pak? Dah wong iki kok mbok mari aku pak lu dan ketularan mbak cemplo wong iki mbok mawas mawas piye rumah aku dandanku ya tak ayu ayu ke ngene lho aku ramah itu Pak Lurah mergo kahanan ngono ki Pak Lurah yo ngerti kok apik ngerti piye apik karo elek lho ngerti ta donya kahanan kan loro apik karo elek iya lho cara ros ibarat wowoan ketok to nek manggis manggis piye pangan kempromnyos yo manis oh iya ta esok yo seger sore yo seger lha nek kaya kowe jajal apa? Alah ndara paci no. Lho buah liyane jake lho mbok kadake paci iki. Wis dipadakno apa nek kaya kowe jajal, nek paci kan ngerti jobone brontok. Pangan getir. Lho kuwi kowe. Aja mbok sawang brontoke, aja mbok sawang getire, Mas. Oh, apa? Ki sawang manfaate. Manfaat apa? Lho jeneng paci kuwi kanggo kena tombo, Mas. Tombo apa? Tombo ludiro inggil. Ludiro inggil ki apa? Penyakit iki lho jaman saiki lho Mas. Ludiro inggil ki apa? Ludiro ki nek wong Jawa ora ludiro. Heeh. Nek bahasa Indonesia. Darah. Darah. Nek inggil. Dhuwur. Dhuwur. Dhuwur kuwi tinggi. Tinggi. Dadine darah tinggi. Nek wong Jawa ya ludiro inggil. Alah kok tambanan pace nek pacene kuwi ya darah tinggine malah dadi stroke kuwi. Ya ora to Mas. Wong kahanan ki ngene lho, blok wong kuwi mbok nganggoni dadi wong urip ki dadi Pak Lurah ki tujuane ora piye-piye sak padha-padha mergo Pak Lurah iku jiwanya itu adalah jiman jiwa nasionalisme uga jiwa seni. Samubarang apa wae iki perlu dicedhaki.
bermasyarakat. Iya, contohnya kayak kowe ya Mas. Lah piye? Kayak penjol niki upami kumpul wong tukang ojek ya kaya tukang ojek. Ya ora ketok nek penjol ya ketok tukang ojek. Umpama kumpul petani. Ya ketok tanine. Lah, umpama kumpul Pak Guru. Ya ketok gurune to. Umpama kumpul wong edan. Ketok gak sida nek iki. Maksudnya aku rek mau kumpul menyesuaikan diri menyesuaikan ning aja mau kumpul nang wong edan nah. Masa jeneng kumpul ya sak senenge to Mas. Aku ki nek edan ki wis ora aku wis mantan kok Dik. Oh mantan wis mari ya Mas. Mantane wong edan. Kalau ya kumat ya Mas. Nggih nuwun sewu Bapak Yoto sak keluarga saderengipun kula makarya nggih nyuwun gunging pangaksami mbok menawi wonten randhat anggen kula sowan jalaran kahanan Bapak mergo napa saking akehe gawean. Lah gawean apa? Gawean lu gawean ku ora perkara guru seni tok, gawean delik barang ya iya. Lah nek delik ki lha aku lho delike kesuwen Pak Angger Mentring teko BKK teko BRI teko iku gawean. Bang Toyib teko. Bang Toyib, Bang Inun. Lah kula wau dalu kan badhe pentas wonten Jepara. Nah, kula sithik tak crito nggih. Dalalah kula pentas saking Jepara to Pak Lurah teng mriku kahanan udan Pak mriki mboten udan mriku udan deres. Saking Jepara kula bablas wonten Pati. Ya saka Jepara saka Pati teko bablas nang Pati. Lah kula saka Jepara niku penudan sik. Delalah kula mlebu terminal jam 8 bengi niku mboten enten bis blas. Yo ora ana jam. Delalah teng mriku enten wong loro tok telik-telik do lingguh nang trotoar. Lah timbang kula ijin lak ora nyedak to. Lanang po wedok kok? Lanang kabeh. Oh ya wis nak lanang Mas. Lah nek koyo wedok mok kira aku gelar. Yo trotoar ngono biasane iki ora dik. Ngerti cah wedok ngono ki matamu yo telak telik ngono kok Mas. Lah aku mau matak-matakno to. Lek jenenge opo kuwi? Penjol mbiyen karo saiki beda. Oh wis beda ya. Mbiyen mbiyen penjol kelek-leke wong. Heeh. Saiki rusak-rusake wong. Kuwi ora ono bedane kuwi. Delalah wonten mriku kula pinanggih tiyang kalih. Dadi sing siji nggawa kopiah putih kae. Heeh. Sing siji nggawa dasi. Orang ngerti aja boleh kiai karo pendito. Kiai karo pendito. Heeh, ndelalah nang kono udan duwes langsung aku rak lingguh nang kono ono bledek. Duwer. Wah, nyamber patakmu apa ora? Ora. Ora. Bledek. Bledes Pak. Duwer. Heeh. Lah penditone muni. Haleluya. Haleluya. Kiyaine nyauri. Halilintar ya haleluya. Beda pendapat kok. Aku kono ya wis meneng ngene terus. Bis teko. Ana bis. Heeh, kiai ngadek. Bismillahirrahmanirrahim. Heeh. Bis kalokar bismillahirrahmanirrahim. Dadi wong loro ora ora ngerti karepe dhewe-dhewe. Ora nyambung ya Mas berarti ya Mas. Iya, lho kuwi karepe apa lah apa ngono aku ya meneng ae. Ya ora mbok elike to Mas. Heeh, aku terus malu numpak bis bablas kula iso leren sedelok iso suwan nang daleme Bapak Yoto. Bapak Suyoto. Bapak Suyoto ki kagungan kersa netake teng garwa. Aku kok netake teng garwa to? Piye? Awan iki Bapak Suyoto lagi sunat Mas. Iki yo goblok Pak Suyoto ki karo anake ki lagi netakno bojone. Karo Bu Suyoto ki lagi ditetaki putrane ngono lho maksudku. Masa Pak Suyoto karo Bu Suyoto disunati anake. Lho kok lincah men anake. Ora putrane iki lho Mas Prasetyo ki lagi ditetake. Mas Rohan. Rohan, Bayu Prasetyo. Padha anakmu ya Mas jenengane ya Mas. Aku anakku Muhammad Denan kok. Kok Muhammad Denan iki to? Ya wis cedhak leh karo kowe Mas Rohan kuwi. Ana jenengan dek anak Muhammad Denan. Lah Muhammad iku jenenge Islam, Denan iku jenenge wong tuane. Lho lek iso? Lah ngedene tenanan. Ngedene tenanan. Lah ora ngedene tenanan mulo dadi. Dadi Muhammad Denan ya Mas. Lah iki awake dhewe mung isen kanggo Mas Bayu wis Mas Bayu supaya ne tetake ndang waras iso nutukno bangku pawulangan maneh. Ya muga-muga dadi bocah sing saleh, beting marang wong tuwa sakarone, migunani tumrap nusolan bangsane lan agamane. Lah iya contone kang ngoten niku, Mas Bayu sampean mengke nak bar sunat, yo pinarake yen, Pak. Wis ono bagiane, Mas. Akhire kaya Pak Ustaz. Mengke nak bar sunat sampean sekolah sing dhuwur nggih, Mas nggih. Contone menek klopo barang kuwi ya, Mas. Menek kelapa ya menek imbamu kuwi. Lek sekolah kok sekolah dhuwur. Tegese dhuwur iku sekolah sak kuat-kuate pikirane. Oh, sak untuk mencapai cita-citane. Sak mampune pikirane. Sak mampune umpama mengko ora dadi pegawe negeri ya ora swasta sing sukses. Amin. Iya ta? Ora kaya anake dhewe. Lah piye to? Nuwun sewu Pak Lurah anake kula niku bocah mbling pancen.
Bocah ngerit katoki mboke ora tau gelem. Lha kuwi yen rupane kok. Bocah 3 taun nek mau katokan iku pripun ngomong e timbang nganu ngentekno duit Pak ngono kuwi ya esuk-esuk menek bed jambu ya delalah Pak Lurah ya liwat. Iki anake sapa penekane ora katokan. Aku anake benjol Pak Lurah. Boso ora gelem iki anake kok. Lah yo nulak wong tuane kok, Pak. Ya langsung ngetokno dhuwit 50.000 cah gitu ku katok. Medun bocah kandha kula. Pak kula sangoni Pak Lurah. Piro? 50 kok nggih apa? Itu katok. Iki bingung aku dhuwit 50 tak ditukokno katok apa tak golekno imbuh bingung iki. Delalah kula rundingan kalau bojone kula teng omah. Bu, iki anakmu entuk kaya 50 perkarane ora katokan menek jambu. Tak ora ngono. Lah bojone kula lha piye maksudmu? Lah karepku ora ngene to, Bu. Nek anak entuk 50 nek wong tuwa watake ra iso tambah. Oh, bocah 3 taun wis 50.000. Heeh, meneh nek wong tuwa ra yo kayane akeh ra ngono. Menawa yo luweh ngono. Delalah bojone kula jak rundingan kok yo kompak. Umpama aku sing menek jambu nu piye, Bu? Aku ra ngono lho, bojoku ra nyauri. Ya mbok monggo karepmu wah ngene ngono. Aku yo manut kowe kok. Ya mbok menawa karepmu Pak kok nak menawa iso entuk 2 juta ra. Lah ngono. Bar subuh sembayang sarung kula buak kula berangkang. Dereng ngenten wong liwat niku. Kula nggih dekem teng sor jambu ngoten. Lah rodok srengenge metu wah payahe Pak Lurah liwat to niku. Kula menek ngamplok ning jambu rak ngoten. Kula dekem ngenten iki. Lah delalah kula tadi 2 jam Pak Lurah ora liwat. Ora liwat. Sing liwat Bu Lurah. Lah niku pripun dadi jambu kula amploke ngeten kamangka ya kaya anakku. Lho sampeyan ngerti. Ya ora katokan lah nggo sarung wis kadung tak tinggal omah. Lah piye kuwi? Lah ora katokan niku terus Bu Lurah liwat buah. Blas niku pun enten 10 meter bali iki meneh. Bali meneh. Lho iki mah bangsane apa jambu kok buasan pangan codot ngene. Lah sidane ngoten niku mulih wah mulih jikok duit ya aku ngono mikirku. Delalah jikok gotek. Jikok gotek. Kula ngeten niku goblok kenging ngisor. Glok-glok Bu niki kula aku berang tuwek ra sopan medun. Kula medun lorot mengkurep kula berangkat. Ya aku iso kaya bulus saking isine. Saking isine lah karepku kan pengen kaya anakku. Mbah yo blas. Lah kahanan ngoten niku ampun titulat Pak niku elek wong gawean sing ora gelem gawa tenaga. Pengene trido lumai ngasto. Alias jalur. Nah, ora kena kudune nyambut gawe ya apa anane dinyangi contone kaya awake dhewe ngene iki gawe ning libur terus gawe senenge wong. Lho ngene iki ganjaran gedhe. Apa meneh angger diringi yoga ngono kuwi yogane kompak sekti laras pimpinan Bapak Parman. Marmin. Hah? Marmin. Lah diri benerno kok bingung lho. Ya ora to, Mbah Marmin. Apa itu Mbahmu wedok tembok celombah iki? Biyen tau ning saiki Mbahku dipegat. Lho kene. Mbahku bungkuk ngene. Ora sida ya. Lah unggah-ungguh antarene wong tuwa karo wong nom iku ya nyeluke Mbah. Mosok Mbah Marmin tak celuk dik ra ya ora ono. Ya ora patut ya, Mas. Lah kabeh kanan iki yogane ya kompak. Iki mah ya sepel padha birune to. Padahal ora semeses ya, Mas. Waduh. Oh judu ya Mas ya dudungak-dungakno muga-muga aku lare sampean ya melu ngono ya Mas ya. Jeng nang anu komplit nanggap niki mawon Pak Lurah. Pak Lurah ki ndak suwi gak tau ngejep aku. Pripun kabare kula, Pak? Kok pripun kabare kula to? Apa? Nek takon ya pripun kabaripun, Pak? Sae, Dik. Suwaras kula teko mriki. Sing takon raimu sapa? Ae lo takon Bapak Lurah. Nah, nggih. Walang kekek Jaebong, alhamdulillah. Apa Mas? Sampean cadangan suwarga Pak Lurah. Iso dono driyah karo anak yatim piatu. Oh, anak yatim piatu mbokmu parpamu jeh ngono kok yatim piatu. Kok mbok inceng to Mas? Tak keker. Tak wacane. Ora keker kok gepeng. Keker kok gepeng. Sawacane. Bapak Kades Wondo SH. SH. Minta lagu Walang Kekek Jaepongan. Ada uang perangku 200.000 buat penjol. Amin. Alhamdulillah Pak, muga-muga sampean dimulyakake karo Gusti Allah Subhanahu wa taala, gampang golek rezeki. Amin. Kose rung tutuk. Kanggo tuku mori. Lho. Mas, alhamdulillah Pak, dene sampean numbaske mori. Dene nek wong urip niku kudu gelem mati. Lah ngono lho karepku. Ning ya tulung. Urip rumangsaku gelo ngono
lho ora delok-delok wong umur ya wis paru punjul lho ya ngene ya ngene aku mati tulung ya kowe bojoku heeh mas piye mas ngomong kowe urung iso ngaji undangno kiai ya heeh mas tetep mas nek telung dino ya tak tahlilke tahlilke pitung dino ya iya tetep tak tahlilke 40 dino ya tak tahlilke gak lah teko 40 lah lho kok gak lah piye to kowe nusul aku wae Lah wong mati kok rebutan aku mau selip rak karepmu. Ana wong mati. Lah gur perkara ngene iki kok totohane kok nyawa toh kowe iki. Lah kuwi tenan kon nggo tuku mo. Ya tenan ya tenan nek urusan duit apa tau roh. Rasane duit ora. Ora tau, Mas. Wis roh aku tak adekne. Tenang, Pak. Niki pancen duwelape pol bojone kula niku. Blanja. Aku ora delap kok, Mas. Lah gending niki ngeten, Pak nggih. Jawa yono, kosidah yono, dan ini sampean selama kula poso wingi alhamdulillah pak kula cedak ustad nggih nek kula modele sakniki ya diringi nganggo gong ya iso nganggo musik ya iso nggih diringi nganggo terbang ya iso ya iso terbang rono rene kuwi lho mas kaya anu iso nasi daria kuwi lho musik religi kula nggih iso lho tenan pura to jol alah musik religi iki musik religi niku lho lagune Mas Ustaz Topik niku lho Pak. Oh ye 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 niku tombo ati Pak. Ayo kendangi Mas. Ya kendangi Mas. Ye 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 sokonan kuranjol tombo ati ono limo ing wernane kang sepisan maca Quran sak maknane kaping pindho salat sunah yo mati. Lah kowe senengmu lagu religi. Religi. Lah aku religi yo nganu iso kok njol. Religi apa? Lho sing Makadir ye. Makadir. Oh, iki lagu abot lho njol. Yo kok sida. Kene abot.
Jendeng tombo ati. Nek Kadir ki nadane yo tinggi. Kowe jenek kowe ki yo termasuk hebat no. Hebat. Kadir makku nang titir. Rumasane aku arep nyanyi opo piye? Makku beli menir. Wong aku takon kuwi lho Kadir tanggaku. Ayo khusus kagem panjenenganipun Bapak Lurah ki mong ngersake opo blo? Walang kekek jaipongan. Walang kekek jaipongan ning iki Pak Lurah ra tak aturi saiki. Nek tak aturi saiki kondur. Oh iya. Tenan. Aturi ora jam 4 ta ya, Mas? Jam 4 ta. Aku jane suwe ora ketemu karo Pak Lurah, ketemune gur sekilas sok mat kepethuk ngoten. Heeh, pas rapat. Rapat apa? Lho rapat kelurahan aku melu. Nak kowe iki ora rapat. Lho saka pegawai dinas are? Dinas apa? Dinas kebersihan. Lho rapat kelurahan iki botol aku pirang-pirang. Lho aku ngresiki kuwi. Kuwi jenenge ora dinas kebersihan. Ngenteni rapate aku ngresiki kuwi. Ngono lho Mas. Kemulung. Khusus kagem panjenenganipun Bapak Yoto ugi panjenenganipun Bapak Lurah. Kula badhe ngaturaken satunggalin hubungan. Mas. Eyang kakung ki mas jenenge sapa to? Aku kok ya lali. Sampeyan jenenge asmane sinten Mbah Mbah? Kula lali Mbah. Oh, nggih. Sapa, Mas? Karni. Karni iki sinten? Oh, kae sinten? Mbah sinten, Mbah? Bloke ra umum. Mbah? Herdi. Oh. Sapa, Mas? Pradi. Oh, Pradi. Kuwi batu. Oh, batu malah setrume jos. Ayo khusus diaturi bawa sing kepenak. Mas. Apa? Anu, Bapak Suyoto piyayine sing ndi to, Mas? Pak Suyoto piyayine jeh nom, Blok. Oh, jeh nom. Kalau fotone. Apa duduhe foto to? Kaya aku nek pas ning musala ya penampil aku ngono kae. Nang ngene iki ya penampilan. Apa kowe nang musala mung ngijolke srandal to kok. Alah, wong ngono kuwi ya gur kanggo kegiatan kok. Kegiatan. Monggo dinteng, Mas, Mbah. Pelok pos lendere to, Mas? Ya, matoke apa? Ya pelok. Pelok ya, Mas ya. Ya, Mbah. Pelok. Kula isone gur pelok tok. Nah. Lah, kula niku nak bawa mboten mudeng sing penting. Aki pangkur apa dandang kula blas ya mudeng sumpah tenan. Aku gumun ya ngono kuwi latihane kudu adol gong bareng kok sing. Hadudu. Bawa saya. Oh, tak kira nangis perkara mendringe rung lunas kuwi. Oh, ora mendring isin-isini. Cemplok kuning. Lagi awan iki Mas kowe ngalem aku kuning, Mas. Aku sedih anggere ngene iki mesti. Lur nyapa to? Oh, sek ae. Lah kowe ngalem aku yo nek ngerti piyayi. Ngerti yo ngerti ngene iki malah gila aku kok. Apa meneh kowe Mas wong aku nyawang raiku dhewe gila, Mas. Dadek moga wong. Lah piye kok ninggal? Heeh, engko nek raup diampiri. Cemplok kuning. Monggo dipesampi lho, Bu. Aduh, Mas. Ngemu apa neh? Aku coba demok. Sing demek sapa? Oh, wis ora to. Oh, jeblek. Demek. Orang-orang Mas sing demek. Cemplok kuning. Ngemukireng. Iki larasnya dhuwur apa cendek, Mas Mami? Pas, Mas. Mboten, ketoke kok wabut aku ya. Kaprabawan cahya nikmat. Halo Mbak Angocewat nyidam sari kunje pengumuman kagem ibu-ibu nggih ingkang ngandhep dipun kebuk napa. Lah piye kowe nyedak ibu-ibu lah kok nek ibu-ibu ana sing meteng terus anake niru kowe gak repot. Wah, ya gak mungkin dong. Lho gak mungkin piye? Jeneng wong meteng ngono kuwi ila-ilane ngono kuwi, Mas. Nek batin sesuatu sing elek iki mesti terjadi. Lah nek gur batin iki ora mandi. Lho ora mandi piye? Mesti niru kowe, Mas, apa batin, Mas? Ah, kene ra merumangsakane. Rumangsakan apa? Kuwi lho apa rumangsakan apa basa? Rumangsani.
Lah iya kene ra krumasani re mau arani niru aku. Ora mungkin. Pun tenang mawon mboten mungkin. Nek wis dikebuk ki ora njol. Ono. Sekar kumiter. Kinaryo cabang. Kaku dengan aneng pun kakang dasar yang ini sumbribit ayo mas jadi rasanya adem cocok lamun bincang tua potro micil micil apa mas? Jalu Jalu ki lanang ya mas? Lanang kaya putrane Bapak Suyoto ya mas? Kaya Mas Rohan. Mas Rohan Bayu Prasetyo. Prasetyo mugia antuk bagya mulya. Khusus kagem panjenengan pun Bapak Yoto. Enten apa ajeng-ajeng nanggap piyambak, Mbak? Lagi rasan-rasan, Mas. Pun tenang mawon mengke mangke Mbah Marmin. Kalih Mbah sapa mau sing Mbah Pardi. Mbah Benardi Hardi. Mbah Hardi. Soang kan ku tansah ngenteni. Jawaban soko slir kaya-kaya ing kresep ning ati goblok. Heeh, oh, Mas, penak kok. Wes pinas dinasi peon. Ore. Ono sedek maksud. Kabeh mau Bapak Engan badhe teksa menika.
banten ledek sing kondian ora tau payu. Ledek iki cilik yo Mas. Saya kondang ora payu nek kuwi kok. Gedhe yo ora ledek. Monggo Pakde. Menika pamundhutanipun panjenenganipun Bapak Kepala Desa ngersakaken wonten saking Rejosari. Saking Rejosari ngersakaken malang gagah. Jaipongan. Jaipongan. Ya. Bapak Suwono monggo katon jenengan. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Mengke ya, apa, Pak? Mengke kawula kampir lho, Pak. Aku wis ana 3 taun lho ora mampir, padahal biasanya blas kum tau aku. Oh, yeah. Rasanya
gendeng mas. Titaker roja enongko karyan ki kowe gabung karo dulurmu wedok terus ya aku tak arep nginggar-inggar salira
mergo isih ana iki Kanjeng Rama kan ora iki Kanjeng Rama ki rak nimbali pun Kakang to Yayi. Romomu ki sapa Mas? Heh? Romomu ki sapa? Romoku kan Romono Maling. Romono Maling. Mergo Kanjeng Rama ki utusan aku sing supayane gladi sekabeng para prajurit. Blakato dhewe. Kuwi lho. Arep gladhi sekabeng para prajurit magang-magangan anyar kuwi. Oh, lha terus pusakane ana apa kabeh, Kang Mas? Wah, wis pokoke naga runting, naga apa sembuaran. Naga piring, naga sendok. Lah, wis buta kono tutupno ki. Ayo diajeng terus paring niki. Dawa sik ya. Heeh. Nyak diajeng aku tak mimi-mimi sik. Monggo Pak, aturan bawa Pak, monggo. Ala kados biasane niko lho Pak. Mentem donga bedhe. Mentem donga nggih. Mengke disambung mriku. Kula terus mengke terus pamit. Kula badhe wonten Semarang mboten, kula niku. Mengke anu nggih, mentem ora kok mentem wedok aning mentem donga. Mbak Rapopo. Lah niki Bapak Lurah nyuwun disambung mboten? Oh, disambung. Lah terus kula asale nyambung pripun? Gampang wae tak golek masalah. Lah kamangka ki anak karo simbok kok ana iki malah piye? Aku jaluk ditungake. Oh, njaluk ditungake. Ora mendem wae. Ya mesti to, Le. Ji, Ro, lu. Donga apa tole sing penting telung taun dadi meneh. Amin. Yuk sakti laras. Thank you.
nyambut gawe monggo Bapak Ardi abok pilih badhe beksa monggo mereka tumuli Mbak Rus Kakanti maju wonten sasana kridane bisa sampun gelar ugi Mbak Cemplok monggo nderekaken jeng Rusmati. Gumun wong semono ya. Nah aku lu siap-siap ae, Mas. Lah iya. Mas Penjol nomor anak kowe iki lho ambruk. Laila. Muat-muati ya. Laila. Monggo Pak Ardi. Wes pokoke kempit wong loro kuwi Mbak Cemplok ya. Berarti dikempit wong loro. Monggo Pak kang dibuka dasar Pak pinten-pinten kemawon Pak. Sewu isa suwi ayo. Ora apa-apa mbok buka dasar Mas. Cemplok, Mbak. Ayo tumbang. Masa gak perang 11 tumbang. Isin karo bojomu kuwi aku. Alah, aku wae ketikus liwat tenan, Mbak. Lah, aku peduli tikus. Oh. Ayo, Mbak Cemplok. Ora pe
Ayo Mbak Cemplok yo. Jajal terus kowe sliramu ki mbok genti kowe sing tawa iki kek derep kok niki nembe tawa niki mengke nampun mriki kula kula tak jumeneng kae to tabe sing bosok tur yo gak enak sebuto jajal kowe sing tawa mas tabene jos ngono ayo coba nah niki oleh nyaketi bapak ingkang becak tinggal nggih mboten napa-napa nah ono siang nggih pak nah pokoke yo, ngilir, ngilir. Ini sana lekor kedeng apa, Bapak? Onje, wonten jeneman gatek linding. Nah, cocok yeah, iki urusane Mbak Karni. Nah, bangga. Hah? Mat-matan. Monggo Mbak Rus katuran glinding glatik. Wis, bolak-balik gending. Oh, nang itu. Lah kowe roh benjal karo cemplok iki terkepengin. Singa tereta Oh.
pengadikan monggo. Tambahi sengkolo, Mas. Oh, tambahi tolak sengkolo. Nggih, monggo manut. Badhe jumeneng, Pak, nggih. Pripun? Wakil Mas Brogos. Niki kersane Mas Brogos mengke jumeneng. Ngaten. Digarap tayub, Mas. Oh, ngaten, garap tayub. Monggo, langsung ke mlebu buka bonang. Mas Brongos apa Mas apa, Mas? Mas Dongos. Oh, Mas Dongos. Lah ya mun sepuhe diundang Mas kula. Lho, mereka saking kuwi. Mas Dongos apa? Niku kedawan untu. Padha wae. Padha wae. Oh, lah nggih. Monggo langsung buka kendang, monggo. Are kula monggo, Pak. Monggo wong loro. Monggo Pak, mumpung tasen kebul-kebul niki lho Pak. Tasen kebul-kebul Pak, tasen anget niki Pak. Monggo Pak, wis adem lho Pak. Aduh, aduh, aduh.
Blas ke nonton tayo mas. Ke nonton tayo. Sarang tandan raktawang mangudi esa samayan rajaan ayo selamat mami mami sayang. Jod duet mas, papa tay mas Pejol, monggo. Yeah.
walang kekek. Remane dole. Walang kekek duweti Mas Benjel. Ya Mas. Tombong antuk ya Mas. Kabeh kene ya do klenger. Jabone birunya cinta. Yo dipilehke. Oh, dipilehke kok yo aku ki yo ngumun. Kok dilebokke meleh. Nggih.